Garang asem iwak anyaran, wis rasa kokean drama, iki iwake domba, brambang bawange, lombok, tomat dirajang. Iki bumbu sing diulek kena kencur, kunir, laos, daun salam, daun jeruk, serai, merica uyah. Diulek sampai lembut, laosnya digeprek. Lombok brambang cemplungno, rek-rek sedelok, lan nek wis bumbune sing diulek mang dicemplungno kabeh, aja lali sisone digojaki, diwene banyu sak beruk. Karo kentene umuk, aseme diulek sedelok, diwene dudohe, lan nek wis dicemplungno sisan kaya ngene iki. Nah, sekiranya nyemplung kabeh iwake cemplungke sisan rak popo. Ora santen-tenan mari kesuwen. Lah nek wis bleguduk diaduk alah malah nyiprat kabeh. Sik tak lapane sik. Aku iki paling risi masak anggere nyiprat-nyiprat dan tak resiki. Lah iki mang wene gula moto penampakane kaya ngene iki ya. Ndelok itu. Iki suweger pedes kecut lho rasane. Ora percaya jajalen dhewe. Sik tak icipane sik. Sik tak icipane. Suweger tenan lah iki sak ler ning kene iki arep tak guedu karo sego karo didil-didil ri tak pangan ning sor tualang walah suweger mesti kok ngepasi udane dhuwur.